Siang pemirsa, sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yu kembali ya pemirsa. Alhamdulillah tak terasa sebentar lagi kita memasuki hari raya Idul Fitri 1447 Hijriah. Iki mau goleki Intan ceritane pemirsa. Iki mau Mbah kan ngobrol akeh karo aku. Yun, aku tulung tukokno godhong telone lek sum. Megake langsung petik seger. Engko terus petiki deleh ning kulkas. Dulurku lanang sing randu senengane kuwi cemeding godhong telo utawa sayur asem godhong telo. Wah, Bu, nggone lek sumi mari kadang dikeki kuwi iki ora tok gelem aku ngono. Wis pokoke iki aku sing aku kudu gelem nampa. Ngono. Lah nek ngene iki kan kadang sayuran ngono kuwi kan bakul-bakul ning pasar, pemirsa. Biasane kuwi wis padha mulih kaya bulik mimik. Kuwi mantuk ning Magetan. Bakul sayur-sayur ngono iki kadang wis padha mantuk. Kadang ya wis ora padha menyang pasar akeh ngono. Dadi terkadang kok sayuran ngono kuwi iki wis arang opone iki kan wis wawan tenanan pemirsa. Iki lho Intan. Tak jajal ngene lek muga-muga lek sum enek. Tan. Tun. Intun. Ayo nek melek sum sediluk. Ayo. Tak goleki sedilu ayo nggone lek sum. Lek sume Pak Kangkom ku lho, Dok. Ayo. Walah ning kene. Wis pek. Nek tukulan dong gembong siji. Ayo nang ndi Mang? Ayo tak jak. Nek melek sum. Mbah Yi pengen tumbas godhong telo. Lewat ndi le? Bariki engko terus langsung ngejolno kathokmu kecilikan muga-muga iso dijolno nggih pemirsa. Semoga bisa. Gak ada lek sum jadi engko sore ya Dok ya. Sore-sorenane ya. Lek sum masih iku apa panas kuwi dadi ngambil dong telone nanti sore saja. Bar ke sawah terus blonjo terus Mbak Yun sore-sorenane ya panasnya ra kaprah. Nggih mpun. Ayo sekarang langsung lanjut ae ngijolno kathok. Iya Dok. Ngijolno kathok. Mbah mripate perih. Ngijolno kathok. Iya mripate Bu perih ndandek ini kan bar kelilipen ya to sing iki to. Rene lho Duk tak jak. Mama pulang yuk. Di rumah. Panas soalnya. Iya. Untuk pemirsa nggih yang sinten dhek wingi namane Hanifatul napa sinten ya? Sing boten seneng kalih Intan nggih. Ngapunten ingkang sak kata-katae nggih. Seumpama enten salah kula, salah keluargane kula. Intan wingi kan dijak foto. Nduk Tan. Tolong Ibu jukokno HP, Dok. Ibu tolong jukokno HP. Emoh. Gelem wis matur nuwun rene lho tak jak ngomongan sik sedilu. Namanya orang kan ada yang suka, ada yang tidak suka, apalagi kan nggih sampun bergerak teng ngene ngeten iki nggih. Kula malah mboten macani komentar. Lah sing macani komentar niku kan bayi. Anu Yun putuku
Endo, tindo napa? Kuwi lho waca. Pun jenengane boten sah menggalih sing rena-rena, sing penting jenengan ndang paringi sehat. Mboten usah menggalih sing rena-rena. Kersane mawon. Oh niki lho pemirsa. Kita parage jenengan. Oh malah iklan. Oh niki lho namanya Hanifatul Farida Nurisa. Hanifatul Farida Nurisa. Pas Mbak Indah ngajak adike napa berfoto-foto niku lho. Kalau bisa jangan sama anak Down syndrome itu Mbak, alias Intan. Apa dia pengen terkenal seperti keluarga lainnya? Aku ngelihatnya dah sangat gimana gitu. Lagi roh aku pemirsa. Nek kados Intan niku ki mboten mudeng pemirsa. Viral, tenar, terkenal, mboten paham. Mboten paham Bu Hanifah. Dimanapun jenengan berada, apa ini entah namanya jenengan asli atau nama samaran, dimanapun jenengan berada, kalau mungkin Intan mengganggu jenengan, mohon maaf nggih. Wis mugi-mugi keturunane panjenengan paringi sehat, panjang umur, rezekine lancar, berkah barokah. Kalaupun mboten suka sama anak saya, sama Intan, duk duduke tunggu nek tiba. Nggih, saya sebagai orang tuanya nggih mohon maaf nggih mungkin mengganggu pandangannya jenengan. Saya ya muga-muga anak saya jangan sampailah maksudnya membuat luka hati orang lain, membuat sakit hati orang lain. Terus muga-muga ketika nek anak-anakku ucapannya ojo sampailah menyakiti hati orang lain, karena kita tidak tahu nggih. Jangan sampai kita itu membuat orang lain itu berdoa sambil menangis, karena nek wis urusane karo Gusti Allah, mbok sampean neng kleng semut pakai nama samaran iki, sesok ganti nama samaran liyane neh, gotah ganti akun samaran beda-beda, pamane asline jenenge Paijah ngoten nggih, jon ganti jeneng iki. Tapi kan kita jenengan bisa menipu kita dengan samaran-samaran, tapi kan Allah Maha melihat, Maha mengetahui ketikan kita, ucapan kita, apapun yang ada di dalam hati kita pun Allah mengetahui. Nek iso nek iki aku dhewe tak terapno ning anakku. Jaga nek iso jaga lisan, jaga tulisan, jaga perkataan. Karena semua perbuatan itu ada pertanggungjawabannya. Wediku nek gak aku kondang ning anakku sing kena. Dadi mlaku sak mlaku hati-hati. Sekali lagi ya pemirsa, seumpama ada salah keluarga saya, ada ketidaknyamanan jenengan melihat konten keluarga saya, kami mohon maaf ya yang sebesar-besarnya. Doa terbaik untuk jenengan semuanya. Terima kasih nggih untuk Ibu Hanifatul Farida Nurisa. Sehat selalu ya. Kayak tak delok wae. Oh iki lho. Nah ini. Iki ketikane di situ ya. Sehat selalu nggih Bunda. Wes ayo Nduk, situ ngejelno kathok. Ya bobas sik. Oh iya bobas sik lali aku. Oh iya ndekne ngenteni klambi iki lho mirsa. Ngenteni klambi kudu ganti. Iya oke. Siap. Pemirsa, untuk bancaan besok ning pendopo, bancaan lebaran iki lho pemirsa. Biasanya bar sholat id kan bancaan neng pendopo. Masa bancaan? Iya, untuk keluarga Bu Yuni, keluarga Bunda Dewi, keluarga Mama Susi, pakai mentahan saja. Kemarin kan biasanya pesen makjah ya. Iya, biasanya pesen makjah, nggak ada nasi mie, ngono. Lagi kimang rapat bertiga. Ayo Mbak digawe nyele kan liyane podo matengan. Bodo kan podo nggih masakan-masakan to. Awake dhewe yuk dikek mentahan. Lah mentahane tegese ngene pemirsa.
Ada roti, ada susu, ada Indomie, ada beras, ada telur, ngono lho pemirsa. Ngono kuwi digawe mentan. Lah ndek iki Dek Dewi ya pas bancaan yo entuk mentan Dek. Malah sing mentan malah dikerubung pemirsa. Piye Mbak Yunan umpamane mentan? Ya wis aku melok ae sekali-kali. Ngono. Soale bar iki kan kok bancaan meneh pemirsa. Bancaan manganan Nduk. Sedekah bumi. Iki kan sedekah bumi, manganan ngono kuwi bancaan neh. Engko 17 Agustusan yo bancaan neh. Wis alhamdulillah muga-muga dengan kita bersedekah nggih mengurangi kita dijauhkan dari balak, dijauhkan dari musibah, paringi sehat, seger kuarasan, muga-muga Intan ya paringi sabar, ora muring-muringan ya Nduk ya. Wis jere mbok kongkon mepe ibu lah. Wis gentenan. Wis ibu tak sing mepe. Yo garing kok kingko. Wah, lah kuwi kathok loro kuwi. Hitam, putih. Ini dibaringku memfoto pemirsa. Iya, putihnya kain kafan sangat menakutkan, hitamnya tutup kiswah Ka'bah. Mas Mandor kesini. Iya, sangat menyejukkan hati. Nah, begitu ya pemirsa. Kira-kira iya ya oke. Entan iki kondisine ya full kayak ngene. Arep sore lho sampai kono kan. Kayak ngene. Dadi anu ya Nduk ya gak apa ya antrene ya lama. Full. Ya engko lah apa sesuk ya. Sesuk nek nunggoni rondo sepi ya. Ayo balik yuk. Ngono kan Intan wis ngerti dhewe to. Ya wis sik full kaya ngene lho. Ya saya. Lah kenapa? Aku tinggal loh. Lah kan Intan ki nyuwun buah lah ya pemirsa, nyuwun buah. Lah terus aku ki kan terus juga sepeda motor, tak kira ki lho ndekne ki kan wis goncek lah ya. Lah aku wis ngetitir lah sing wong lho, Bu. Putrane dereng goncek jere. Lah aku gak ora tak kira Intan nang wis goncek. Ketinggalan dekne ning toko buah, diguyu karo bakul buah. Wes Ini siapa nih? ya punyake anu to, Nduk, punyake Mbak Linda. Iya betul. Yang ini ambil yang ini, ambil Mbak yang ini. Linda. Yang ini Mbak ambil yang Mendres. ini. Mbak Sukma, Ini. Mbak Rara, Iya betul. Mbak Yes, Iya. Mbak Revi. Iya betul. Oh, dari Ibu Dewi Kurniati. Ibu Dewi Kurniati. Apa Cece Dewi ya? Apa Cece Dewi? Kok setan? Repiyung ning kene kinara bubuk. Wis dono pemirsa. Ndek mau ternyata anu pemirsa, celananmu sik dono celana sik. Buka celanane itu kan kemarin milihnya karo Mas Mandor. Paling kan karo Intan ora dijajal wong karo cowok to. Lah tak pikir anu bisa diijolkan, tak pikir ternyata ndak bisa Bu. Ya sudah nek ndak bisa anu nanti biar dipakai salwa ya kan ya. Lah akhirnya Intan tumbas itu 2. Takon cari yang lain kaya dress kaya apa gak gelem jaluke iki. Buka tan dono ta. Ya ku ya dono. Iku tidak sedeng sama sekali. Enggak sedang sekali. Nek ngrepiyu ki mbek dibuka to, Nduk. Ya. Ya tidak sedeng itu. Wes ki papas nek dienggo salwa satune kaosmu. Tanggoku sore lho cukup banget nanggo saiki aku. Ora. Tapi gak mbok umbah sik. Gak mbok umbah sik. Muga-muga cukup ya Nduk ya. Ukurane ki mang soalnya ukurannya XSL pemirsa. Cukup iki. Insya Allah cukup SSL kok gede ya tan ya. Iya ya SSL. Wes.
Ya wis lebokno. Carane diumbah sik, Nduk. Sesuk distrika bar bodol lagi dienggo. Ya. Wes. Pemirsa, ceritanya pendek ayo Kinara bubuk, anggek bubuk aja diganggu. Ya Allah Gusti, Bu. Ya Allah Gusti. Cantiknya ya. Dalam. Iki cantik iki lho anak Mbak Indah cantik. Mbah. Bubuk, sini mbak bae bubuk. Lah aku mang nyoteng lek Intan tak kira bubuk tak wis Kok semangka apik ya Roke apik semangka. Wes tuh lihat itu, mbak bae ya. Pesan parai. Pesan ya. Nyum-nyum. Nyum-nyum. Oh, pempes. Pempes. Aku urung ngambung iki. Ambung sithik ae, sedikit. Iya, cantik. Sudah nggih, kempun pemirsa demikian cerita pagi ini nggih. Gambar semangka. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sing sakit paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga segera diberikan rombongan yang saleh-salehah nggih pemirsa. Mbah Yun pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Wes, Tak onekno. wes bar. Ki. Aja, gak usah. Anak KTP ku ki. Iya. Iya, adik emang. Nah, ku mbek dipegangi. Iya, mama ben kerja sih. Iya. Oh, bajune semangka cah. Ngene iki hari nek wis mepet ngene iki pesen daging, pesen ayam wis close order. Mbak Indah omahku ah. Nggih lah. Makane Mbak Indah dolan iki dimasakno apa Intan? Intan duwe ide apa Mbak Indah dimasakno apa? Enggak loh. Ibu, urung mikir internet siswa. Nek asem-asem ayam kampung Mbak Indah gak anu Mbak Indah? Gak patek, pengennya rawon tapi wis close order kabeh daging-daging. Nah, rapin. Pegangi nduk bokongnya Dek. Wis tak pegangi. Raka mini. Paling darang nggih di seluruh bakul-bakul daging nek ngeten iki pun mendekati ngeten iki wis pesenan full dadine pun di close ditutup. Close order. Ya, iki raka mini ya, Bu. Iya, ngene iki apa ya? Biasane iki gawe opor ayam, pitike makjah yo cek cilik-cilik. Petake opor. Nek ayam kampung gak sedep ya. Dadah. Dadah Kinara. Dadah Tante Nuna yang ada di Hong Kong. Selamat berpuasa nggih, semoga puasanya lancar. Amin. Sehat selalu. Amin. Amin. Ini loh Kinara bar diceritani papae anu Bu, sampun imunisasi. Alhamdulillah. Mimi cucu lagi. Nggih, Mimi cucu nggih. Emi ambilno Mbak Intan. Di mimi susune, Bu. 36 Dalek iya, Dok. Oh, itu digawekan itu loh, sudah digawekan. Adiknya mbek dijak bermain-main ambek Mimi susu. Ben tambah sehat ya, Nduk ya. Ben tambah terwengginas. Oh, ini loh, mbok angkat toh, Nduk. Berat loh mbok angkat. Bismillahirrahmanirrahim. Lungguh mbek duduk, Nduk. Oke. Duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun. Aja ben saanune. Ben saikune. Wah, yuk salat gede. Masya Allah, tabarakallah. Kilo. Sik. Nah, wes. Utang lho, Nduk. Ini dibawa baik. Minum. Bismillah, hangat-hangat cah. Nah, caranya sediluk-diluk, dijak bermain terus ben Mimi nyut. Tak tutupin. Nyut. Bis pelan-pelan. Tak tunggunya nih. Iya lah. Tunggu nih. Iya, King. Iya. Wape diangkat kan buka ning di keluaran nih. Ngene. Walah uar. Oh, keluar ya. Ngarani uang ya uah. Uah mbah. Oh. Sik. Oh. Ning di jaluk ning di ayo. Toto. Ayo pelan-pelan ini. Ih, pintar ya. Iya. Nah. Taruh ke meja dok, meja. Dok. Di meja Meja ya. Amet. Nah. Wesnya aku esuk tengah malam.
Ya, wis utang ngene. Tapi duduk ya, Iya, iya gak duduk lah, ya ketok ngene lah. Mundur. Iya, aku mbek ngomong Adik. Iya, ini. Halo. Ini kan. Nah, gini loh. Mundur sana, mundur sik. Nah. Matur suwun nggih untuk Mbak Dewi. Oh iya, ini untuk minum ini. Nek Ibu gak ketok, kuwi mbok buat ngene. Iki lho mbok buat ngene. Ya makasih ya. Iya, mbok buat nek pengen anu ngene ya iki Ki narek ngene sapa ya. ki? Ya tan ngene tan ketok tan. Nah. Sik iya. Mau ini dari Mbak Dewi, Kurniati. Oh mau ini, ya. Matur suwun nggih Mbak Dewi, Kurniati yang ada di Hong Kong. Bu Yuni di hadiahi hampers ya, sehat selalu, mungkin lancar rezekinya. Ya Ki. Bergoyang. Boten. Api bergoyang. Bu ya sholat cek dok. Sholat dulu nanti lanjut makaryo. Ini ya. Matur sembah nuwun untuk Mbak Dewi. Sampan ya. Nggih. Seumpama apa ya? Ada salah kata yang mengerti dari kami mohon maaf ya sebesar-besarnya. Dinantikan konferensi webinar berikutnya yang pemirsa, kami pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo sik. Yes, yang belitan, Lek. Yang belitan. Iki dingine gambare tayo. Bukan, ora tayo. Lah apa ki ngene? Gak tuyul lah kuwi. Mbah, apa kuwi? Lho ini lho. Tuyul. Oh, cappuccino. Matur sembah nuwun nggih. Yo ini nyum ini minum. Ini untuk minum. Kinaran nek ngarani untuk nyum. Iya, Nduk. Iya, nyum pemirsa, nyum. Oh iya, ini untuk nyum minum. Ada roti, ada mangkok, ada piring besar nggih. Matur suwun nggih. Alhamdulillah, mugi sehat selalu, lancar rezekine Mbak Dewi. Ya tak dono. Nyum. Wes, cus. Ya.